Woi, gak tau nang tretes? Loh, gak budal nang tretes? Gak tau dijak pacarmu nang tretes? Gak ada tretes? Nom nom mentai, gak ada tretes! Woi, halo! Lagi dijak pacari dulu nang tretes saya kemenyek. Ngilok nawang nom nom mentai. Dibayar piro kon dijak nang tretesiku karo gendaanmu. Ya, bola balik nang tretes iku lapo ae. Dodol liwak ta. Dolen iku mrene sing adohan titi numpak pesawat ya. Entuk dhuwit kerja nang kene. Yo entuk dhuwit ya iso dolen ya. Ah. Kon sing numpak peda motor ae kemenyek. Kene iku numpak pesawat ae meneng ae. Tak kandhani. Kon sing gawe video. Lek kon anjene ra tau numpak pesawat. Berarti nonoman musim koyok taek.